Astagfirullahaladzim, ya Allah. Kawin durung. Hari kula ki sebenarnya mau wis kawin, cuman kulaku lakine ku wis mati. Kula ki asline rangda. Nggih, terus Tapi kula ki penasaran bokat masih ana sing doyan. nggih. Bokat masih ana jodoh kula kan. Aran Mang Manan arane. Mang Manan. Tukang son sing lagi ngamer aku duda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, bengikien kulaning panggung beli dewekan Bapak Ibu. Alhamdulillah kita semua malam ini dihadiri oleh ada bintang tamu. Tadi sudah disampaikan datang dari Korea. Korea aduh temen. Datang dari Singapura dan Hong Kong. Asline bu wong Hong Kong mong lahirening Singapura, kenane sekining langut ado pisan. Ampan raine ora kaya wong Hong Kong, ora kaya wong Singapura, ora kaya wong langut. Raine kaya wong endi, kaya wong pecuk ceh. Kita sambut artis kita pada kesempatan malam yang berbahagia ini, Ibu Haja Sarkem Nikita Mirzani. Kami persilakan dengan segala hormat. Awas melakukannya mah bawa 70 anak kalian. Ya kacamatanya di kacamatanya di orang keren. Awas keblosok ku. Panggung ini kene tanjakan itu dari kono. Etak supatani buta temenan di kemasarkem. Balik maning monoma. Ada tukang son pisan. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Ini kan namanya kesini. Dikit. Kita naik kacamatan meluan. Dika, kena supatane wong pengajian dika buta temenan dika. Panggungan yang kene melakukannya mana-mana. Kayak nama kini apa kesambet setan dadap kayak sih. Sok mah kenalakan dikit. Arene sapa aja. Kenalan karo kita tak karo jamaah. Kanjen payah di antara bini kita tekai kah? Sok kenalan dikit karo wong dadap sepat. Diga kayak yang blow on dari neki. Insyaallah. Kula ngomong. Nggih mangga. Astagfirullahaladzim, saya enak temen. Wis ora apa-apa kita sing enom sampean sing tua sok hitung-hitung boke kita belah. Kayak ning rasane panas temen. Iya bokong kita anget mah. Wis kesuwen dodoke ya. Sampeyan kaya wong kebo, kaya wong anu, kaya wong uyu. Oh, kieu ndek kaya kula. Nggih, sok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sedurung perkenalan, sok mangga tarik napas dikit. Kaya wong meden di kamar. Sok mangga perkenalkan wong dadap. Awas ya puskesmas, park beli puskesmas nih kene buatan pingsan, buatan garepan di anu. Sok perkenalkan dikit. Sembarangan saja ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bocakin mah beli jawab iki. Lagi ngintip be matane timbil bareng anak apa.
perasaannya mau ngintip bakal hasil ya. Iya, ora bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sing jawab salame bisarkem insyaallah bakale uripe seneng panjang umur akeh rezekine. Amin. Lamun sing ora jawab salame bisarkem semoga wis kayak kanan bega sejam liburung gini mah wis balik jagian oleh amplop. Yakin ampura ya Bu, kula bakal ndeleng wong ganteng nah apa pengen nguju bae. Iya. Yakin Kayak mau mana ka pengen nguju dikit tadi aku mau ku. asline mah kulaku duh mak wara-wara ya. Yakin sing awit slap ning mobil untung mobil dewek-dewekan lamun je mobil barengan kaya mah kudu nganggo pampers kula. Alhamdulillah jam kieu dina tanggal kieu kula bertemu karo sampean. Sampean ngapunten ka kula takon indane olita beli. Boten apa-apa mah. Maksudnya ku sampean ku kosi alus. Masyaallah. Lanang-lanang gembleng kon. Sing digawe ku kaya ngapa apa sih lagi bayine ku dilus-lus karo botol. Nggalulan di vessel kita gimana? Nan Nggalulan di vessel. oh, sampean sing lakine pengene ganteng kudur saban bulan raine di diesel. Vessel diesel maika ka diesel makan ka mau anu sound system ka diesel vessel. Dudu diesel. Bakal diesel karo vessel ku sajen kon. Sejen bakal diesel monik kasih monik gak mas rai di diesel ya ireng kabeh kok nenek. Insyaallah. Insyaallah. Ampura Mas. Ampura Mas. Duh, ari ndeleng wong ganteng ku kaya ku ngomong ku pengen sing anu. Aja kakek nerayu anak rabine kita bokatan kita cakaran balik ke ki. Aja hahaha baik. Ampura konon. Ki ampura. Ampura Ibu Kiai Zaki. Aja ngundang kula kiai. Sinten? Karena sing arane kiai ku mah masar kemrongna. Sing arane kiai ku kanggone jubah. Bloli ujub bloli gegabah. Oh. Sing arane kiai iku kanggone tasbih bakal ngaji kudu bentas kabeh. Sing arane kiai kubu kanggone sorban kudu bisa ngasorakeun ning aban barang punten Pak Bu Mas Arkem sing digawa kula niki arane selendang. Sesore santri masih sering begadang. Dados punten aja ngundang kula Ustad Kiai mau ngomong kada di ngundangnya siapa? Kang Jaki. Pokoke ana rangdana perawan Aa Jaki beli papa. Oh, Ana beli rangdane. Rangda. Ana beli. Ajak ngaku wis tua di kamar. Suaranya trum kita nega. Sok jagian kenalan aja suwe-suwe kenalan dikit sok arane siapa? Biang sing jero marai kotak puruti bae baret kangken anggar beli di taksir ya. Nggih. Ampura kula seneng. Enak duduk sama pegel ngadeg bagi mak sengklis gili sang. Sok. Sampeyan makanang penyakit asam rungkat. Asam urat rungkat dia maning. Sing gampang pada pegelek. Murat. Oh iya, dudu asam rungkat dudu ya. Asam rungat. Ya pun mau rate siapa belos. Ampura ki Pak Kiai. Nggih. Ya maklum kula tiang desa ya. Nggih. Pami kula kurang sopan tingkah laku lan bahasa kula nyuwun agungipun Nggih pangapunten. boten napa-napa. Mas Kiai Kang Jaki. Kang Jaki Kang. Kang Jaki. Nggih, kula lamun takon oleh. Oli. Kok dikit perkenalan dikit durung arane sapa aja mau. Ai beri kelingan kenang asale arep menalaken kalangka saweran. Beda dudu organ kin mama. Oh nggih ya. Tapi kula ngiringan ka mau ka sing nembang kosidaan kan Kampus langsung ber saweran. Oh ya wis koning pertengahan lurus saweran mah. Oh. Nggih. Ya mudah-mudahan biasanya bakal wong kene ku Aja gereng-gereng kieu niki ora pangucelana kitane. iya maaf grayang-grayang dengkul padahal dengkul para kasemurat teh. It. Sok kenalaken dikit.
ampura nggih kula kenalaken bahwa kula namine Bisarkem durung kaji asline mah bagian sarapane ning Singapura aduse ning Hongkong terus turune ning Taiwan tai-taian ngono di tapi alhamdulillah wayangan dogma ning sawah wong mae pinggir sawah di kan sampean nguru boy ya uru pernah dolan orang mah pernah dolan ning Masarkem bareng ana pitik cilik ka digedolan suasana gemes dipencet kata digedong siji pitik yak pula yakin beli gelem meneng kayak biasanya gerayang-gerayang ya ampura kenalakan kula nami Bisarkem beli wonten kula salah keleputan mengkini soal obrolan lan pertanyaane kula saderenge kula nyuwun ampunten ya nggih amin kula oli takon ning Kang Jaki mangga boten napa-napa bisa tak jawab ora bisa Kang OPR ya Maya karena prinsip kula balighu anni walau ayat sampaikan walaupun satu ayat kula masih belajar kula masih begitu mangga takone apa bisa Masarkem kin ki kula kiong bagenan sa Indramayu tapi rada ado ya oke kin ki acara apa sih gini acara walimatul ars nikahan apa walimatul ars oh walimatul nikah gampangnya watul apa bentul walimatul nikah kawinan nggih ya mengkono niku kula kulane cangkeme asale wis tua sih nggih oh kin ki acara kawinan ya? Kawinan alhamdulillah semoga pengantin lanang wadon wis kawinan dadia keluargane sakinah wadai rohmah siapa tangan kita wadai rohmah sakinah mawaddah tuli rohmah warohmah wasarkem terakhir aku oh nggih ampura mulane gak kula kasederenge kunjun ampura kin kawinan ya nggih tika kawin durung hari kula ki sebenarnya mah wis kawin cuman kulaku lakine ku wis mati kayak pitik bae di kamar wafat ninggal wafat atau ninggal aja mati kayak pitik bae aduh temen tekang wafat ya nggih kula ki asline rangda nggih terus tapi kula ki penasaran bokat masih ana sing doyan nggih bokat masih ana jodoh kula aran Mang Manan arane Mang Manan tukang son sing lagi ngamer aku duda nggih duda takon apa serok sekian kula mon masih diparingi anak jodoh oli jodoh kula pengen duwe laki sing eman sing bisa ngarahna kula sing bisa nuntun kula sing bener-bener duweni rasa kasih sayang sing asli ning kula lan kula ki pengen aja nyayangi kula sekedar ning alam dunya sing kula suwun kula ki arahna bener sayang ning kula sampai besok ning akhirat kin kok kula garepan nerangaken nasihat kanggo pengantin dikit ya Maya kok pengantin pragati kaitakan karo jodoh emak mudah-mudahan insyaallah motivasi kok kula ngomongi pengantin bisa ning badane emak bisa duwe laki sing eman maning kan manom kula mah tua siapa sing ngaran dikan nom maning sallallahu alaihi Nabi Muhammad jadi inti pertanyaannya apa masuk mak inti pertanyaannya apa kula ki pengen duwe laki ya tapi pengen sing sayang ning kula aja eman ning kula ku ning dunia ini baik kira-kira duwe laki eman besok mengharapkan kulane sampai pengen bahagia dunia akhirat pangampurannya Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala saya coba menjawab pertanyaannya Mas Sarkem setiap manusia barang tentu kabeh pasti pengen uripe bahagia seorang petani buruang tani Bu Mas Sarkem buruang tani ya weruh seorang petani dengan modal cangkul ia maju ke ladang memacul hakikat petani ingin hidup bahagia anamani wong nelayan ning dadap Mas Sarkem genane wong nelayan seorang nelayan dengan modal sampan ia Bapak Ibu maju di tengah lautan
diterpah oleh gelombang dari kiri ke kanan dan kanan ke kiri, mencari ikan. Hakikat nelayan juga ingin hidup bahagia. Seorang Mas Harkem jatuh cinta ki. Seorang Mas Harkem jatuh cinta kasmaran dengan cinta yang beraroma mesra. Ia berjumpa dengan kasihnya, saling bertatap muka, saling berpandang mata, bergelora asmara, masuk ke dalam sukma. Mas Harkem enyut-enyutan di dalam dada. Hakikat Mas Harkem jatuh cinta, tujuannya pasti ingin hidup bahagia. Begitupun Bapak Ibu kedua mempelai, Mbak siapa mau karane? Mbak Alifah dan Kang Indra. Bapak Ibu, masyarakat mengarungi bahtera rumah tangga, ijab dan qabul akdun nikah tadi pagi. Tujuannya satu, pasti pengen ide papa, pasti pengen urip bahagia. Ampun punten masyarakat wong rumah tangga Pak Bu punten bengikin kita ngomong duduk kanggo pengantin baru baik, kanggo pengantin bari kedik sing tua-tua. Ampun punten wong rumah tangga kudu duweni prinsip. Apa prinsipnya? Mulai bengikin Mbak ora kalian bayaran siapa kana Mbak Alifah sampean kau bengi ning kamar ngomong ning Kang Indra. Kang Indra, kita urip karo sampean per detik, per menit, bahkan per jam, per seumur hidup. Apa kau dikit punten kunku ning kamaran ngomong jaluk apa kun? Yang kau jaluk dikit ya. Masar kembali tadi neki sangkane pengantin masar kemana bae wong lagi ngomong di pegot-pegot kayak kenen ki. Kang Indra karo Mbak Alifah kau bengi sampean ngomong ning Kang Indra. Kang Indra, kita urip karo sampean sedina pengen 1 juta. Waduh, kune wong wadone kuwayune sing kaya ngapa sedina 1 juta. Lamun rabine sedinan jaluk 1 juta, kader lakine tukang becok dengkule copot ganti ping 10 gak mau lolis 1 juta. Apa maning wong tani kader kerjane macul toli beneri galeng kok dikit ampan kita ngomong ki durung pragat Mas Harkem 1 juta kin kimba aki kader temen sih ngomongnya ki. Ampan punten Mbak Alifah ajang ladani bis Harkem durung pragat kita ngomong ki. Mbak Alifah jaluk sampeyan 1 juta ning Kang Indra kudu duit Mas Harkem. Anak telu sing pertama juta setia. Oh setia. Sing keloro jujur kok pinter nengan. 3 tanggung jawab takwa. Sing ketiga takwa tanggung jawab. Mau kopi resikan Pak Mas. Anger yang ngaji karo wong tua ku tulen masih jendul kelalen 1 juta anak telu Mas Harkem. Sing pertama setia, sing keloro jawaban dia ngomong jujur, sing ketelu takwa. Ki Bapak Ibu, sing pertama sok Mbak Alifah sampean ngomong ning Kang Indra. Kang Indra, kita urip karo sampean Kang sing pertama pengen setia. Pokatan sampean esuk mola balik sore, syukur-syukur sampean ngelembur ning dalan ana baskom. Baskom kanggo wadah. Oh dikit durung pragat ngomongnya Mas Harkem. Aja larak lirik baskom ning jaba kelingana baskom ning jero umah. Baskom ning jaba makang Indra keudanan kepanasan keatisen, tapi delengan sok baskom ning umah beli pernah keudanan, beli pernah kepanasan, beli pernah keatisen. Sing jadi pertanyaannya kula Mas Harkem, baskomku apa? Iya ari baskomku apa? Ari baskomku wadah basuhan piring. Oh dikit Mas Harkem, kita sering ceramah bagian Pantura. Sering ning Subang, Kerawang, jam loro Bapak Ibu pangampurane sing kata. Akhirnya jam loro supir kita ngantuk. Mandek ning pinggir dalan turu, kopiane kita tak copot, sorbane tak copot. Kari-kari ana wong wadon ketok-ketok lawang mobil. Tok Mas, ya pengen beli ngomongnya lu. Tak nggomaning kopiane, tak nggomaning sorbane. Mbah punten kita ku Ustaz Tasrama sun. Ya wis yang ala berkah kanggo Pak Ustaz mah gratisan bae jomrek. Ya Allah. Diomong kayak kon wani piar-piaran di Mas Harkem sampean ke poyu-poyu.
Mancing kamar mandi pom bensin, kabaran dompet karo amplop ning mobil sing digawa duit 5.000 perak. Mancing meng kamar mandi. Mas nguyu pira jari kita 3.000 je Kang. Ki Suzuki ana duit 5.000 susu 2.000. Kang jelaka Suzuki nguyu maning bae jomong aku. Akhirnya kita mancing bleger bae. Aman punten mau ka balik maning Mas Arkam sejuta sing pertama setia. Sing keloro jujur. Mas Arkam jujur akeh maceme. Ana jujur ayam. Jujur kacang, bubur kan dudu jujur bubur jujur ayam. Ya bubur ayam bubur kacang berarti dudu jujur ya dudu jujur sing pertama apa mau kah setia. Sing keloro jujur. Wong rumah tangga kudu jujur. Sing ketelu takwa. Sok Mas Arkam bokatan pengen duwe laki maning Kakang ayo Kang takwa bareng-bareng. Awas ibadah bareng, puasa bareng, baka bengi tangi bareng tak takoni Mas Arkam baka bengi tangi beli tangi anak apa anak apa ya nguyu cewek dikit tas nguyu ya turu maning cewek dikit sih pantesan lagi mangan karo kita kukur budugan apa di kaki ya Mas tas nguyu je langsung turu maning cewek dikit. Tas cewek terus kanggo. Ya. Tas cewek terus. Yang nganggo bantal. Ya kanggo celana dikit masa turunnya udaan. Iya. Awas rumah tangga sing pertama maukah sejuta setia jujur dan takwa Bapak Ibu. Insya Allah awas sejuta Mas Arkam dudu duit tapi apa maukah setia jujur dan takwa. Ketika rumah tangga Bapak Ibu dua ini prinsip sejuta, insya Allah kita semua akan mendapatkan BMW. Awas BMW bukan merek mobil Mas Arkam tapi apa barokah mawaddah warahmah supaya apa tidak ada dusta di antara kita keluarga. Sing ditakoni Mas Arkam mau Kakang Jaki bokatan kita rumah tangga maning tapi mustahil Bu masa wong semene garapan rumah tangga maning laki nih dulu apa dudu mangan susu baru apa susu bari. Awas Mas Arkam ketika sampean rumah tangga pengen uripe bahagia jare Ibnu Abbas Bapak Ibu Ibnu siapa jarane Ibnu Abbas sangang tahun wis apal Al-Quran Pak Bu sangang tahun Ibnu Abbas wis jadi imam masjid sangang tahun Ibnu Abbas Bapak Ibu wis jadi imam masjid wis apal 30 juz secara khusus pernah didoakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Abbas ditakoni Mas Arkam ning sapa ning para tabiin coba 30 apa sangang tahun wis apal Al-Quran 30 juz barang Kang Jaki pengen takon Mas Arkam umur swidak tahun wis apal pirang juz bisa Arkam hari ning Al-Quran mah durung ngerti ngomong lamun sering ya tuku teh jus ya Mas Arkam apa ada 5 juz anggur juz apel toli stroberi tomat semak salah tapi juze Mas Arkam karo mau ka juze Ibnu Abbas sejen baka Ibnu Abbas sangang tahun wis apal 30 juz seglondong Al-Quran Mas Arkam. Ibnu Abbas Bapak Ibu ana sing nakoni siapa sing nakoni para tabiin Ibnu Abbas apa ki pertanyaannya Mas Arkam ki apa indikator kalau kita ingin hidup bahagia kepreben carane mau ka lakine eman kepreben carane rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah. Awas punten kin bengikin Bapak Ibu kanggo penganten ana beli penganten endi kayaknya mah lagi buka-buka aman punten apa Bu pengajian atau ceramah ning jari gurune kula ngaji ning wong kawinan ku aja suwe-suwe hukumnya apa makruh nang apa sih Mas Arkam pengantene bisik-bisik beli mari-mari temen jari Ibnu Abbas ada 7 indikator Bapak Ibu kalau kita ingin hidup bahagia anak pira je bukan hanya di dunia tapi apa sampai akhirat. Apa yang pertama Mas Arkam kepreben carane bokatan Mas Arkam kawin maning siji jare Ibnu Abbas dadia wong wadon sing qalbun syakirun. Apa aja Mas Arkam? apa kun apa maning ketak
qalbun syakirun dadia masarkem wong wadon sing sering syukuran dadia Mbak Alipah sing sering syukuran. Kang Indra balik oli 500.000 jawabe Alhamdulillah. balik oli 300.000 balik oli 200.000 Alhamdulillah. balik oli 1.000 Alhamdulillah. balik oli 50.000 Alhamdulillah. alhamdulillah nih rada lon balik oli 20.000 Alhamdulillah. balik oli 10.000 Ibu teman gak? Orang cukup. balik oli 5.000 Ibu. jari wong dadape alhamdulillah pret ya Allah jekang 5.000 kanggo tuku apa barang punten zaman sekin larang-larang 5.000 ora cukup kanggo tuku skincare bumbu larang apa maning punten masarkem wong wadon sekian ayu wong wadon sekian raine glowing nudu nang banyu wudu nang sekin er di balik istri yang glowing ada suami yang pontang panting di balik istri yang glowing ada suami sing pada sin bokatan bae kok lakine maskar kembaka kawin maning beli sinting insyaallah rabine sinting apa maning lakine Alah. di balik istri yang glowing ada suami yang pontang panting Bapak Ibu sampean punten wong lanang ngomong ning sor wiwitan apa jare lakine saking pusinge nginung dawet ning sor uwit endase mumet ora duwe ngaku dewek ana obor murube gede garep setor motor langkadu tuku kapuk diwadai karung utange numpuk ning warung sarung atlas warnane kita kakak nigirung di kamang sarung atlas warnane kuning durung lunas uwis utang ngaku dewek barang zaman sekin jare wong wadone ngomong Kang 5.000 kanggo tuku apa Kang 10.000 kanggo tuku apa barang skincare masarkem larang-larang paketane skincare ana sing 350 450 sampai 600.000 barang skincare brandide macam-macam ana Japra La Tulip Citra Wardah Nava Green MS Glow ya apal galulan teh di pesel. Tapi surat Bapak Ibu kepreben carane masarkem mau ka pengen uripe bahagia siji qalbun syakirun hati yang selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dadi masarkem supaya lakine eman supaya uripe bahagia siji kudu duweni ati sing sering syukuran. Paham? Siji apa aja? Beli kelingan Ya ngomong ngotot-ngotot beli kelingan caya kenang kesemberan kupingnya kantengan siji lamun pengen uripe bahagia Bapak Ibu qalbun syakirun hati yang selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Sing keloro balik mani masarkem jare Ibnu Abbas lamun pengen uripe bahagia yang kedua yaiku Mbak Alipah kepreben carane sampeyan dadi wong wadon kang solehah barang punten selama masarkem rumah tangga sedurung ditinggal ning lakine wis dadi wong wadon solehah durung ya wis kepreben bukti cinta ning laki kepreben ya bakal laki pengen disuguhi ariana duitnya ya tak toko kenal lah ya beli terus apa maning terus bakal wong lanang ka bakal bengi katisen ka ari awan oroli duit mah ya ya sarungnya betak balona koprak bus dikekepi beli dan dikekepi beli boro-boro kita sing pengen takon di masarkem wong wadon solehah wong wadon sing kayangan pasti masarkem wong wadon sing solehah mak di kamar dudu solehah solihot kayak mah dudu solehot ulama wong wadon olok duit so kula pengen takon wong wadon solehah wong wadon apa kayang apa bakal wong wadon sing solehah iku bakal laki arep mangkat kerja kudu dupai sarapan dingin sawise dupai sarapan
terus tinggone kelambi karena wisadus kan arep mangkat kerja toli ning lawang salaman batuk gede kecup crop bener temu sing ngecruk memang cuk. Ya saking senengnya. Bener Mas Arkem, berarti Mas Arkem pinter karena apa? Wong ngambung batu kelaki pada baik karo ngambung hajar aswad. Aduh-aduanku. Iya ora apa-apa. Batuk ning kene hajar aswad ning ora apa-apa. Awas hajar ku apa mak? Hajar iku watu. Aswad iku ireng. Dadi watu ireng. Kang Jaki mak. Kang Jaki kan duwe travel saking ki ya. nggih. Waktu mangkat pertama niki luar biasa. Wong ngambung hajar aswad ibu kengelane luar biasa. Tapi kali gane kelingan ana wong Garut buka lawang kanggo kita keprebencarane Kang Jaki bisa ngambung hajar aswad. Wong ning kana berbondong-bondong ning dada berbondong-bondong pada pengen ngambung hajar aswad. Tapi karena apa siji ngambung hajar aswad kudu kanggo ongkos dikit puluhan juta. Apa maning haji daftar sekin pirang puluh tahun kapan mangkate wis aja ngambung apa aja ado-ado ngambung hajar aswad jare Mas Arkem ambungen batuke laki. Kang Jaki lakine kitane batuke ireng je Kang Jaki mambu keprebencarane bisa ngambung batuke laki dipimpet dikecrop ganjarane pada baik karo wong ngambung hajar aswad. Ya kayak neng bagian ngambung hajar aswad gari cungure dipepet kok ngambungnya belik keburu pingsan nang beli ambekan. Ya saking mambune kudu mah batuke kun kuma. Ya mambu apa baigah ari jare kudu bakal ngamburung batuk termasuk ngambung hajar aswad mau Yeah. arep ngambuk iyong arep ngambuk kintel sing penting mah ya kun kudu bentuk batuk. Berarti Mas Arkem ku sampen ngomong kayak konon saking solehane Mas Arkem waktu duwe laki. Mudah-mudahan Mas Arkem menjadi istri yang setia sampen Mas Arkem mati maning arane cinta sejati sampai mati. Jadi mau kamu jari Mas Arkem sedurung mangkat kerja tak ambung je Kang Jaki batuke bener bu. Karena apa punten Pak Bu, istri yang soleha Mas Arkem bukan istri yang cantik jelita. Mas Arkem ayu tablesa. Mas Arkem. Iya. Ayo dah. Pipimu bagaikan bakpao di loyang. Janggutnya macam lebah bergantung. Alisnya macam semut beriring. Kalau orang senyum pada lemes, kepoko masih enom. Namun Mas Arkem umur 90 tahun nyengir pada kabur kabeh. Darane malapir ya. Bibimu apa bibirmu bagaikan buah delima dibelah 5. Alhamdulillah. Nang apa beli dibelah 2 kegedean masa Mas Arkem doer. Balik maning istri yang soleha Mas Arkem bukan istri yang cantik jelita. Pak Bu, Mbak Ali Pak, istri yang soleha bukan istri yang kaya raya. Punten, cantik bukan jaminan, kaya bukan jaminan Mas Arkem. Wong ayu sekin gampang dipoles, pakai bedak indah mempesona, bibir merkah merah delima pakai mirabella, senyum indah bergerak asmarah, itulah kecantikan Mas Arkem, hanya sekedar pandangan mata. Tapi punten Mbak Alipa, muka yang cantik ia belum tentu menjadi pendamping kita yang setia Pak Bu. Karena apa? Cantik boleh dipandang oleh pandangan mata, tapi belum tentu membawa nilai-nilai mesra. Karena apa? Kemesraan adalah kunci daripada kebahagiaan. Oleh karena itu istri yang soleha jaminannya orang hidup bahagia. Ampan punten Mas Arkem, ampan punten kabehane wong dadap khususnya wong wadon keprebencarane sampeyan mati Pak Bu khususnya wong wadon gawe bekas bagus ning laki. Kayak siapa? Kayak Siti Khadijah karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mah waktu kawin karo Khadijah umur 20 tahun. Khadijah waktu kawin karo Kanjeng Nabi umur 40 tahun Pak Bu. Kacek pira? Kacek pira? 15. Tinggo kacek pira? 15. Jom apa nih? Ojo sak jompo. Jomplang si maning. Jomplang. Jomplang umur ya kan? Iya. Kanjeng Nabi ne selawe, Khadijah ne 40. Berarti Kanjeng Nabi ne sekang Jaki, Khadijah ne sesapa? Aja ngaku maning, wis tua.
sabisarkem Bu masarkem punten Khadijah ibu wong wadon sing paling hebat punten kita ngadeg pegel boyokan Kanjeng Nabi niki Bapak Ibu wong wadon sing paling hebat. Buktine apa Bapak Ibu? Buktine Gua Hiro. Dari kaki Jabal Nur menuju Gua Hiro. Gua Hiro ku apa? Tempat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bapak Ibu menerima wahyu pertama. Dari kaki Jabal Nur menuju Gua Hiro iku Bapak Ibu sekitar 700 meter. Mending lurus masarkem, belok-belok. Mending datar nanjak, winginane kula nanjak masarkem bolak-balik 3 jam. Mikire kula ya Allah Khadijah bengen kanggo Kanjeng Nabi. Waktu Kanjeng Nabi di Gua Hiro Bapak Ibu, bukan hanya harta, nyawa sekalipun ia berikan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bapak Ibu. Nyawa sekalipun ia berikan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan agamanya Allah Subhanahu wa taala. Terus punten, walaupun Kanjeng Nabi lebih muda daripada Khadijah, Kanjeng Nabi masarkem uwonge romantis. Kanjeng Nabi uwonge manja. Kula pengen takon, lakine masarkem bengen romantis beli. Lakine bisarkem. Kulane ta lakine kulane. Lakine masarkem. Lakine masarkem. Ya romantis. Kayak ngapa romantis ya? Ya sinten romantis kok. Iya. Yalah kamangan gratis. Romantis ya khoda apa romantis ya Kanjeng. Punten nggih. Iki deluka kana saleh ngadeg Pak Kiai. Oh dikit ya, kangelan temen ngaji karo wong tua saya. Nggih. Mulane gadodok aja pindah-pindah sing kono Pak Kiai. Nggih. Kin malempeng beli. Ada teh wis tua Bu. Kepreben maning degian romantis ya kepreben. Ya maksudnya laki kula sindara. Awas jagan kene bukatan cengkleman. Iya bukatan jeblak. Soalnya masih kilik ning tengah ki dhuwur. Nggih. Ya romantis jere tangga kula mah kokoh mangan gratis ya romantis. Ari sing darani kula mah romantis iku nerima apa anane ya. Aja maning pernah sing mau dobrolan sampean oleh rezeki gede, rezeki cilik kula kudu mensyukuri. Berarti rasanya kula kebahagia karo laki beli rasa benci romantis baik. Iya. Rezeki gede ya disyukuri. Alhamdulillah. Aisyah jen tadi syukur karo Allah. Oh iya. Rezeki gede. Alhamdulillah. Rezeki sedang. Alhamdulillah. Rezeki cilik. Beli. Cewek-cewek matre ini. Coba ibu wong dadap rezeki gede. Kajarang beli. Ya, rezeki sedang. Ya aja kayak masyarakat beli syukuran kini. Rezeki cilik. Laki beli balik. Dog alhamdulillah aja. Laki beli balik naudzu billah. Kesasar menti kembu kesasar menti laki nih apa nih kanan ning patok besi nih subang nih kanan ya kayak nih mah nih kana madake dagangan ki romantis ya Kanjeng Nabi Pak Bu masarkem walaupun Kanjeng Nabi lebih muda daripada Khadijah endase Kanjeng Nabi sering turu ning pupune Khadijah barang tak takoni lakine sampeyan endase pernah beli turu ning pupu Bu, pernah beli lakinya sampeyan enggak saya turunin pupuk. Mas Arkem pernah beli lakinya Mas Arkem turune ning pupune Mas Arkem. Pernah. Mas Arkem ngomong apa? Kayak ngomongnya denggol lagi ngomong apa sih rapu gol. Bener kan? Laki di denggol. Tapi punten Bapak Ibu, ketika Kanjeng Nabi tidur di pangkuan Khadijah, ketika Kanjeng Nabi Mas Arkem turun ning pangkuan Khadijah, banyu matane Khadijah. Lamun ning kene ka, banyu matane Mas Arkem, aja Mas Arkem ado lah karo Khadijah mah. Banyu matane Khadijah Bapak Ibu netes ning pipine Kanjeng Nabi. Lagi turu Kanjeng Nabi ning pupu. Banyu matane Khadijah netes ning pipine Kanjeng Nabi. Banyu matane Khadijah netes ning pipine Kanjeng Nabi. Banyu matane Khadijah netes ning pipine Kanjeng Nabi.
banyu. Si kaget. Nunggu ya. Barang punten Mas Arkem lamun ana wong dadap sing lakine turu ning pupu sing netes dudu banyu mata tapi banyu ya Allah je Kang je jare-jare laki nama ya Allah jenok siraku salah tua je bacin temen ketika Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi tidur di pangkuan Khadijah air mata Khadijah menetes di pipinya Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi kaget Mas Arkem Kanjeng Nabi jari Kanjeng Nabi apa mau Khadijah nak Khadijah sira nangapa nangis sampai netesakan banyu mata sira nyesel tak kawin karo kita pengen sira suki sekin sira melarat ora duwe apa-apa apa nang kaya konon ta apa jawaban Khadijah bu demi Allah Kanjeng Nabi jari apa Mas Arkem jari Khadijah kita ki kawin karo panjenengan beli nyesel beli apa malah kita ki wong wadon sing paling beruntung bisa nikahi panjenengan bagen pengen kita suki sekin kita melarat ora duwe apa-apa karena harta yang saya habiskan jari Khadijah bukan untuk dihambur-hamburkan tapi apa kanggo ngurip-ngurip agamane Gusti Allah sampean punten Mas Arkem Khadijah jawab tegas nih Khadijah apa ning Kanjeng Nabi pokatan kita mati panjenengan masih butuh karo balunge kita masih butuh karo tulange kita jare Khadijah keduken bae kuburane kita meneng kabeh ya wis meneng barang-barang bayu Kula takon beli oleh sok kun kula monan dikeduk balungnya karena oleh dibutuhakan toli oleh dikeduk ya balung kun bakal wis dikeduk toli wis kena balungnya kanggo gawe apa kayak kene Bu mrikpik wong tua ki bakal ngomong Bu Mas Arkem takon bae mana ning Khadijah ya boka tarep gawe suling tin Bu sing gawe kiai stres ki Bu kene gitu Bu demi Allah Kanjeng Nabi bokatan kita mati aja ngarang-ngarang takone kita konsen dari ngomong iki demi Allah Kanjeng Nabi bokatan sampeyan mati sampeyan masih butuh karo balunge kita keduken bae kuburane kita ana beli Khadijah ning dadap sepat kaya konon Mas Arkem ya bertanya sendiri barang boro-boro gawe bekas bagus ning laki kudungan sotem kaya Mas Arkem srok ning Facebook ning YouTube mah beli kanggo kudung ora pengajian mah Bu buka kartu sampeyan srok ke pokok pengajian ning Bapak Taib srok ora pengajian ning umat turu karo laki Mas Arkem rambut ngadeg kabeh kaya Tarsan kayak lek bacin ora ya rambu jare laki ngomong nok je kelek sira bacin temen sino je Kang je bacin-bacin kang usel bae Kang kudungan soten ayu soten minyak wangian ke pokok garepan ngateraken anake sekolah teh numpak be ayune kanggo tukang garepan kondangan ning Bapak Taib bedakan merahan minyak wangian ake tukang parkir ayune wangine kanggo tukang garepan pengajian ning Bapak Taib eja anak Kang Jaki masih enom bedakan merahan minyak wangian ayune kanggo kang pret tapi sok ning umah boro-boro minyak wangian bengen jare lakine Mas Arkem Kang Jaki je kita ki je bakal turun ning umah karo Mas Arkem beli betan nang apa panas nang apa si Mas Arkem bakal turu kanggo balsem gliga mending balsem gliga ana sriwing-sriwinge ana wong wadon Mas Arkem bakal turu mambune bacin kanggo apa salep 88 Kang Jaki dia ana beli minyak wangi sing murah ana regane pira ning warung 100 perak apa sopel rasa bengkoang sedurung turu wong wadon sebujur badan dipai sopel rasa bengkoang lakine Mas Arkem bengen pengen ngambung Mas Arkem pas waya ngambung nok Sarkem je pahit temen ana beli ning kene ana dodok ning ngarep taning gure ning ngarep kudung apa kanggo klambi soten kepokok lambi soten abak lambi bagus soten gamisan soten kepokok ning pengajian surah Mas Arkem ki Mas Arkem ora ning pengajian kula dolan ning umah pledre kanggone apa daster mending tukune daster ning mall Dermayu tukune ning endi ning Jati Barang Tegal Gubuk sing regane 20.000
wis mah merayang di enggo awake lemu miring mengkanan moni prepet miring mengkiwe moni propot jare lakine ngomong nok ya soek disambung kanggo peniti mending penitine cilik barang penitine gede kari-kari lakine masar kembengi munggah jerit-jerit kekecos ana beli ning kene ana maning dodok kene ngaretan ning gore ning ngarep kudu apa wong oli bayaran mah kudu DC dikit mah boten kula mah seneng yakin bagian mangkonon gak termasuk kanggo pengalaman ki ulah iya yang ngalami sih kan mau lah mendurung sampean ngobrol kula beli ngerti nyen bahwa orlet gede ngecos takon apa maning takon apa maning sin takone jadi istri solehaku jaminane suarga masar kempena bining suarga juntur mati-mati acan pinter iya pinter murid keyakinan ki pernah pengen beli mani surga ya besok tapi kula pengennya pengen bagian ning surga gak pengennya aja sakin-kin kap nah apa sih suarganya masih anu tah masih tutup iya mbu tutup belinya mau yang ning sakin je jare sampean mau ka skincare kaya sakin mah beli khusus kanggo wong wadon bae sih iya wong lanang pakai skincare aja nyindir kita aja nggih mulane ga ganteng-gantengnya keder beli bagian pengen surga nih kanan enak yang kan kita nih banci kok ning suarga ku masarkem enak kula pernah belajar kitab Sofatut Tafsir Ar-Rahman ning kono dijelasakan kenikmatan sing ana ning surga lebih enak daripada kenikmatan sing ana ning dunia ning suarga masarkem dau ana ning perlintasan wis ana ning arepan contoh masarkem pengen seblak tinggal ngomong blak ning kanane ana mung dagang seblak pegel ngaji karo mungkin ki angel keder kita ki ya punten ora wis makapok ngendeng pengen seblak contoh lima contoh oh nggih pengen seblak masih jawab ya sing anteng pengen di surga beli pengen jawab sing anteng pengen seblak tinggal ngomong seblak blak akhirnya baik anak kesebek keder kesuwen pengen seblak tinggal ngomong blak pengen anggur tinggal ngomong gur pengen apel tinggal ngomong pengen rambutan tinggal ngomong aja but tan kok tiga matua tuh gak jorok baik insya Allah pengen rambutan tinggal ngomong tan pengen jeruk tinggal ngomong nang apa beli wani jawabku wedi viral manjingan temannya sama YouTube dah pengen teh botol tinggal ngomong anaknya pelem arane pentil kanggung rujak tinggal ngomong tutup ulah kan sih ngomong ya tukang son ya tadi apa bae ning suarga mas serba anak siirannya kakenan ning suarga Serawang sriwing mampu wangi nah masarkem kan bu asli nih masarkem ki bu penyanyi dua grup organ arane tutu organ apa tarling dangdut bisar kempeyek grup arane tarling iki bu tapi aja ngundang tarlinge undangan be gambus Elja sip betul umroh ning Kang Jaki tarling ning bisarkem gambuse ning bisa baca beli di kaki beli bisa waca L J A kok pinter anak kita di kaki L Z aja kini ki ikas kini L J K ikas Jaikus peben Y kun kuma apa Y di Latin oh kusinyongan masih anak palang kayak ikas sallallahu ala nabi Muhammad balik maning sing anteng Mas Harkem kan penyanyi jawabnya sing enak ya nada sing enak
Jawab. ning jawab mo kak ning suarga Sarawang sering mampu Entut. Putar. bangur duko suarga jantung istighfar Astagfirullahaladzim, ya Allah, ampura. iya preben Wangi ya kan? ya wangi ulang Ulang ah. ning suarga Sarawang sering mampu Inta jawab. iya Wangi. ning dadap sepat pinggir sawah mambu Dami. Ayo. pinter di kaki sallu ala Nabi Muhammad ampan balik maning bu Mas Arkam kepreben carane sampeyan gawe bekas bagus ning laki kaya sapa cintane Khadijah ning Kanjeng mudah-mudahan insyaallah bagaimana Mas Arkam laki-lakine menjadi teman sejati nonggoni lakine sampeyan koi nonggoni sampeyan mati supaya bareng-bareng ning jero kubul sampai terang suargane Gusti begitupun sebaliknya aja kanggo Mas Arkam karena kin acarane Bapak Ib karo Ibu Wairi mudah-mudahan anak-anak Mbak Kang Indra sareng Mbak Alipa menjadi teman sejati bukan hanya di dunia sampai akhirat amin ya robbal mungkin ini Bapak Ibu doa daripada Kang Indra mendapatkan putri sejati mendapatkan putri yang cantik wanita yang cantik yaitu Mbak Alipa putri daripada Ibu Wai balik maning kepreben carane ketika wong wadon mati rabine mati gawe bekas bagus ning laki kaya sapa kaya Siti Khadijah karo Kanjeng kaya sapa maning Mbak Alipa meluan sampeyan kaya Siti Muti kenal beli mas Siti Muti Kenal lagi wingi sing pasar tak sapa tangannya dikadudu tangga gadoh ya mau kelingan araniku sira suntas kan di Siti Mutiane ya Siti Mutia oh tadi tangannya dikaya tapi Siti Mutia duduk tanggane Mas Arkam bu Kanjeng Nabi Mas Arkam pernah ngomong kayak kanan ada perempuan dari kalangan rakyat biasa yang pertama akan masuk surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala arane siapa Siti Sarkem Siti Sarkem mana amin kon jangko kok tadi syaratnya wong maning surga kudu mati ya mulane gangko ya wes matinya kapan pengennya ya umur mak beli weruh bisa jadi kita sing enom kari sampean ulu atau sualike sampean ulu kita kari dia pada baik berarti lamun ki goblok masang rapayu iya beneran balik maning Siti Muti aniki Bapak Ibu Mbak Alipa pernah diomong ning Kanjeng Nabi kayak kanyan Pak Bu perempuan biasa dari kalangan rakyat biasa yang pertama akan masuk surga siapa arane Siti Mutia akhirnya anaknya Kanjeng Nabi sing arane Siti Fatimah Bu rongokna omongan Kanjeng Nabi bapane Reyangli ngomong kayak konon ku maksudnya apa kayak ngapa Muti Ali wonge sampai penasaran Mas Arkam ning Siti Muti Ali golati umane Mutia ketemu umane Mutia arane ni langut Siti Sarkem anak ketemu mak ketok lawang umae Mutia tok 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 assalamualaikum dijawab ning Mutia waalaikumsalam warahmah wabarakatuh sapa ning jaba kula Fatimah pecilek Kanjeng Nabi pas wayah dibuka senenge luar biasa bu ketekanan anake Kanjeng Nabi anak senenge anak getune apa karena apa ning kono Fatimah gawa anake arane Husein lamun kamapunten Mas Arkam dolan gawa anak lanang seneng
seneng ditekani Mas Arkem, tapi anak getun gawa anak lanang. Maksudnya apa Mas Arkem? Muti aki wong wadon sing paling hebat. Mbak Alifa muti aki wong wadon sing paling luar biasa. Sami'na wa ata'na ta'ziman wa takriman ning laki yang ngomong sedurung metu nok mutia sira aja wani-wani nganjingaken wong lanang sedurung olih izine kita. Ketika kita lunga sira bloli nganjingaken wong lanang sedurung olih izin kita. Kelingan pesene lakine lho Bu. Kabaran Fatimah dolan ning omahe Mutia gawa karo anak lanang pangapurane mangga Fatimah mlebet. Husain punten ning kene bae. Punten jare Fatimah ki Husain ki masih cilik nang apa bloli? Manjing. Ya pangapurane je Fatimah lakine kita ku ngomong apa? Sira Mutiah aja wani-wani kita pengen lunga aja wani-wani nganjingaken wong lanang sedurung olih izine kita. Jadi punten Fatimah ning jaba sampene manjing. Kone ketabrak jening motor. Ana motor beli sih mak benganku langka tabrakan ontah berarti ya. Akhirnya apa Bu? Jari Fatimah jawab ya wis kakaya konon kita sugi ki maning bedolane izinaken ki anake kita Husain bokatan sugi ki maning. Pas kabaran budina keloro teka maning tok assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mangga Fatimah mlebet. Mangga Husain melebet wis oli izin. Ngomongnya apa? Kang mau anak Fatimah gawa Husain. Kita tak doli imanjing pesene sampean bloli nganjingaken wong lanang sedurung oli izin kita. Dadi kita ku bloli tak bloli imanjing Kang Husain. Ya wis ora apa-apa nok bokatan kedua kali Husain teka Fatimah teka kon manjing kabeh. Fatimah manjing, Husain manjing. Kin sapa? Kin kembarane Husain. Arane bakal anak Hasan anakku saja ngelamun aja di rumah kita biar kama kenang ganteng. Mangga Hasane ning jaba Husaine manjing. Anak Hasan anak Husain, anak Sarkem anak Sarkim. Akhirnya mak Hasane diblolii manjing. Nah apa maksudnya tujuannya Fatimah gawa Hasan kibu supaya ora oleh apa supaya ora nimbulaken fitnah lanange loro wadone loro barang beli kayak kon pangapurane Hasan bagena Husain wis diizinaken yang Hasane durung oli izin lakine kita gawi sesuki ki maning bae Mas Arkem lamun wong dadap sepat dolan model kaya konon kaya jendela pada pecah kabeh bu apa. Akhirnya dina ketelu Bu teka tok assalamualaikum kon manjing kabeh. Hasane manjing, Husaine manjing, Fatimah manjing. Barang maya Allah Bu Mas Arkem. Ketika Fatimah manjing ning umane Hasan karo apa ning umane Mutia Bu, langka barang berharga. Kabeh barang sederhana. Langka si barang sing mewah Mas Arkem. Kabeh sederhana tapi punten Mas Arkem sing gawe kaget Fatimah ketika manjing umay Mutia ning meja makane Mutia ana pecut jare Mas Arkem kanggo apa? Ya kanggo nabuki jaran. Langka jaran waktu semono. Langka jaran. Ya kanggo mecut uang. Salah. Oh paling enggak anu kono mecuti cecek. Salah. Sengnya wis kotak jawab. Bayarin yang tak kurangin kita ya. Salah sih Mas Arkem. Ketika Bapak Ibu, ketika Fatimah manjing ning umay Mutia, ana sing gawe kaget Fatimah ning meja makane Mutia ana pecute. Akhirnya Fatimah bertanya Mas Arkem. Bertanya-tanya. Kamu nanya aman punten Mas Arkem aja ganjen mau ke ganjen blarak plirik pesam watir ditakoni ning malaikat ganjennya kegawa-gawa Mas Arkem enda mar masih ditolak. Mas Arkem ditakoni ning malaikat contoh Mas Arkem malaikat mungkar nakir jari kurune kula ketika ngomong kayak petir kaget. Ya masa malaikat mungkar nakir suaranya kayak petir dor ya belenak Mas Arkem. Iya, bisa pajari sampean. Baka sampean ganjen watire ditakoni malaikat ganjen maning kegawa-gawa. Lusya
Suara apa Mas Arkem? Suara apa? Buta. Ngece di kaki. Wong ganteng kayaknya Buddha. Jadi mau sih kerumune. Suaranya Kang Jaki. Oh iya. Mas Arkem ditakoni ning malaikat. Nusa. Nun buta. Nah iya. Jari malaikat wong kija alim temen. Hangdung biang nusa. Ngambung siapa? Ladala. Tak Mas Arkem ditakoni ning malaikat. Dudu malaikat pajakan jari Mas Arkem malaikat. Man rabbuki sapa pangerane sira karena ning dunia ini ganjen jawabe apa mau tahu aja apa mau tahu banget sing bener Mas Arkem man rabbuki sapa pangerane sampean kepo ya malaikat dikepo-kepo takone mani man rabbuki kamu nanya kamu bertanya-tanya. Jere malaikat ngomong begitu sulit nakoni sira. Awas balik maning mau kah? Akhirnya apa Mas Arkem sing gawe kaget Fatimah ning meja makane anak pecut. Akhirnya Fatimah bertanya Bapak Ibu kepada Mutia sira nang apa ning meja makan anak pecut? Lakine sira tukang angon wedus ta. Duduk. Lakine sira galak ta beli kursi nang apa ning dhuwur meja anak pecut kun sengaja sing gawe Mutiah Mas Arkem saking soleha ne Mutiah ning lakine maksudnya apa gawe pecut kanggo mecut awake dheweke bokatan dheweke mangan masak terus jare lakine blenak jare Mutiah ngomong Kang pecutana kita bae Kang sekin kita ikhlas ora apa-apa Kang kita salah nang apa sih karena sebere sampeyan pegel mangkat esuk balik bengi sampeyan mangan pas waya mangan masakane blenak kita sing salah Kang pecutun kita sekin Kang ora apa-apa masih mending kita dipecut ning dunya larane sementara daripada dipecut ning akhirat larane selawase ana beli Mutiah ning dadap sepat kaya konon ana beli ning kene ana ning ngarepan ning guri kudu ngapa Kena maning bae. Jadi mudah-mudahan dongane Mas Arkem kanggo pengantin apa serok kanggo jawaan kan nyanyi kana so kayak Engko atur. Kono bokat salah kono malah dibayar sih paro. so tegian dongane Mas Arkem kepreben kanggo pengantin Engko dikit bokat salah kulene durung siap kono jare sampean ku bakal salah bayarannya diparo. balik mana mudah-mudahan insyaallah kedua mempelai rumah tangganya kayak Khadijah karo Kanjeng Nabi kayak Siti Mutiah nurute ning laki luar biasa insyaallah mudah-mudahan kedua mempelai khususnya wong wadone dadosaken istri yang soleha istri yang sami'na wa ata'na karo Gusti Allah karo Kanjeng Nabi lan karo pemimpin sapa pemimpin rumah tangga kita laki Mas Arkem aja dereng laki gantenge aja deleng laki jabatane tapi delengen tanggung jawab sallu ala Nabi Muhammad sallu ala Nabi Muhammad balik mana Bapak Ibu ngaji ini dahulu kana siji supaya lakine eman supaya uripe bahagia siji apa aja Mas Arkem qalbun syakirun sing sering kurang loro apa aja Bu loro apa aja Bu wong wadon sing soleha sing ketelu apa sing ketelu mudah-mudahan Mbak Alipa karo Kang Indra oleh anak sing soleh lan apa anak yang soleh? Anak yang soleh adalah anak yang bisa mengangkat derajat kedua orang tuanya dunia akhirat ampun dan Mas Arkem dua anak keprebencarane bisa ngaji mending baik anak bisa ngaji wong tua Bapak Ibu malam Jumat tekaning umat teleng nah anak pertama lagi apa A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Yasin
ilaihi turja'un. Ya lamun dibaca bisa minjam siji. Teleng nah anak keloro ning kamar lagi apa? Kalimatani khafifatani 'alal lisan, tsaqilatani fil mizan, habibatani ilar rahman subhanahu wa bihamdihi nallahil azim. Delengna anak ketelu lagi sholawat ya nabi salam, ya rasul salam, ya habib salam, Allahu Allah salawatullah alaika. Anak ketelu-telu nih mas rekam delengna anak pertama lagi baca Yasin, anak keloro lagi tahlilan, anak ketelu lagi sholawatan marhaban, dan wong tua nangis bahagia. Alhamdulillah ya Allah, kita mati anaknya kita ning jaba, anaknya kita ning umah pada dongakaken, wong tua nangis tapi apa nangis bahagia. Alhamdulillah ya Allah, karang kurungnya kita kanggong lakoni kebaikan. Tapi coba bayangkan mas Arkem, lamona anaknya sampean, lamona anaknya wong dadap sepat, anaknya Mbak Ali Pakola mendue anak beli bisa ngaji. Anak pertama malam Jumat wong tua teka, anak pertama lagi main gaple ceprat. Anak keloro lagi tiktokan kayak mas Arkem tua-tua ganjen. Sing ketelu anak ketelu lagi nyanyi najan demene segunung pinter kula beli sanggup yen arep di bagian mundur gagal bisa beli daripada larang yen demen kula pegaten rabine, yen demen rabine putusen kula ngenteni balik sing luar negeri, ngupai janji sehidup semati kecewa, oh sungguh kecewa. Hanya dia kayak meledek tuh dia jakulane beli bisa ngimbangi pokale sampean. hanya dia Pak Kiai dipai bokong coba lagi ngatur suara. pokoknya saya kelemanin dase. Hanya dia timpani bakdawa mau ke bakdawa ya tadi ku ngresek kula mah pada besok kita gama. Akhirnya apa mak wong tua ya Allah teka-teka delengna anak padang lakoni maksiat apa jare wong tua ya Allah Gusti beli ridho beli ikhlas harang kurunge kita nganggung lakoni maksud wong tua nangis tapi apa nangisnya nangis kecewaan masih iran bengen malam Jumat roh iku ning pinggir lawa benak melawang kayak wong ledek bakal nyanyi gue cengkok sih enak kah jadi lepak be lawang enak lawang maksudnya mambar gelis lawang ya beli enak kacau kayak ulang mah malam Jumat roh iku ning pinggir lawa enaknya mah ya lawang nyuwun dipun disukani kalimat benak temen sih palas temen sih mak anak putune ora bisa padangan ji balik ning kubur bari nangis berbes milih losari berbes losari milih oh iya berbes lo aduh temen
Sallu ala Nabi Muhammad. Mudah-mudahan Mbak Alipah karo Kang Indra duwene anak keturunan soleh dan soleh bisa ngangkat derajate wong tuane dunia akhirat. Sing kepapat Kang Indra al malul halal, harta sing halal. Yang kelima, keluarga yang dilandasi dengan iman dan takwa kita kepada Allah. Yang keenam, tafaqquh fiddin, semangat dalam memahami agama. Dan yang ketujuh Bapak Ibu, kita ingin hidup bahagia masarkem umur sing barokah. Mudah-mudahan ning umur tuane masarkem bisa ngaji bareng karo Kang Jaki, muter-muter karo Kiai Wisnu, karo kumpul karo Kiai Ustad. Mudah-mudahan insyaallah umure barokah, berkah, manfaat, maslahat dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Khususnya kanggo kedua mempelai, mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah fid dunya wal akhirah insyaallah. Jari Ibnu Abbas pengantin loro mau anak kepitu sing disampaikan ning Ibnu Abbas. Amin ya rabbal. Sallu ala Nabi Muhammad. Jadi punten kesimpulannya Mas Hakam, jadi keprebencarane tujuan daripada manusia rumah tangga pengen uripe bahagia. Wong rumah tangga kudu dunia prinsip apa aja sejuta. Apa sejuta? Dudu duit setia jujur takwa. Insya Allah lah menduani prinsip sejuta, insya Allah kita semua akan mendapatkan BMW di sini bukan merek mobil, tapi apa? Barokah, mawaddah, warahmah, wasarkem ya. Ketika kita ingin hidup bahagia, dari Ibnu Abbas bu anak pitu siji apa aja bu? Siji ati sing sering syukuran, loro wong wadon sing leha, telu anak yang soleh dan yang keempat Kang Indra al malul halal, harta setitik tapi barokah. Wis ora usah akeh-akeh tapi oleh korupsi, akeh-akeh tapi oleh nyolong ora kena. Sing penting setitik Mas Arkam, rezeki setitik disyukuri, sing penting barok. Yang kelima, keluarga yang dilandasi dengan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang keenam, tafaqquh fiddin, semangat dalam memahami agama. Dan yang ketujuh, umur sing barokah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Terakhir Bapak Ibu, senajan masih demening sapa wong joki kanjeng Nabi ku. Lahir pesan-pesan terakhir Mas Arkam seturung sampean ninggalaken wong sadawang dadap, seturung ninggalaken wong dermayu, pesan-pesan terakhir sok. Yang kulane pengen uripe panjang je, pesan-pesan terakhir. Doa terakhir kanggo kedua mempelai. Mas Arkam kan biasa ngintarling, sok doa kanggo pengantin apa? Itu pesan terakhir. Kita ceramah karo Mas Arkam tekanan batin begel cah. Enak ceramah dewe kan bebas. Ya wis. Hari kepengen ini sampean mengkonon mah. Daripada pegel kula serahkan ning sampean mawon doane. pesan doa mudah-mudahan kanggo pengantin sok. Mas Arkam apa ngomong? Gimana enggak sampean bae daripada kula mengkelakan sampean. Mendingane bener doane kula. Doane beli bener ku nambah mengkel pisan asli. Ya orang maksudnya yang ngomong bareng-bareng menggawe orang. Ayo doa kamu mudah-mudahan. Emong. Ngeren payah saya. Kang sing dong. Soalnya ancamannya kedua loro. Siji pegel, loro bayarannya disuda. Aja sampai terjadi sih kayak pada muhur aja. Jambu kunuma. Oh iya jambu aja dipangan. Bukan wong sawer. Sawere lagi awan mah, oli 5 juta sawer awan. Alhamdulillah kulane beli keduman. Yang Mas Arkam bengine apa tekannya hari. Mudah-mudahan dongane kula Kang Jaki karo Mas Arkam kedua mempelai sampean kakek-kakek nenek hidup semati sakinah mawaddah warahmah. Sinten Kang donga Kang? Mas Indra. Sekalian. Ya sok Mas Indra karo Yayu Alipah. Oke. Ya digawe sok donga akan mudah-mudahan. Sampean ku maksa temanku bagian gawe mangkel ora apa-apa. Dongane wong tua, doane wong teraniaya terdolimi biasanya diijabah. Doane wong tua aja terjolimi. Iya diijabah. Demikian
Alhamdulillah durung ngomong ya. Durung doa ya. Mulai nega sampean baik engkau Wis sering kita mau ngomong sekian terakhir masyarakat gaban tutup jagian donga. Ya. Kulen dodok tangan tek. Ya takon. Ari kula kan wa tidak serba salah. Kayak wong setruk kayak mati mati kayak gimana. Sok jagian. Aja nih. Ari masih diparingi urip paras panjang umur mah. Pengennya malah kasing pengen mati gue. Cuman beli kuat saten kenang lara kan. Alhamdulillah semoga pengantin lanang pengantin wadon keluarga ibu Wairi ibu Wairi Bapak Toib kunku ibu ku anak waene gede ya ibu ya iya sebenarnya ibu ri kenonnya ibu ri berapa apa jadi masyarakat enak ya prebena iya. ngelimangan maning kita nih mau iwa kedurung entok sih masih ngebopok bae jadi kanda Arab ceramah Arab doa gadi bedak nani sarkem soten kelingannya mah iwa nembe entok sebelah masih wutuh mulai nega kula mah jarang mangan iwaku kudune ku diwalik bae ya didenengakan main dure kurim lulu daging entok pinter. Alhamdulillah semoga keluarga Wairi sarang bapak nyuntap di kamar nih majikan ya Wairi bae maning jadi anak ibu nih takkan yo ibu Wairi ada nih Wairi duh cungur gatal alhamdulillah semoga keluarga ibu Wairi bapak iki anak apa jambu tak serawat tablik ya diserawat kah jadi serawat akan di mana saya saklian kangge keluarga besar ibu Wairi semoga diparingi sehat panjang umur akhir rezekine lan sampun hajatan sampun ria-ria sampun ngawinakan anak lanang atau wadone sama kan dijelas ya ampura ya semoga entas ajatan selamat sukses amin engkotas ajatan mungkin ake bubune kang tuku sawah maning amin lamun duite beli kanggo kabeh ditarone ngebang bokat nih ngebang wis kebek wenak nabi embing sarkem ya. Nah terus lamun sampean duwe niat tulung aja ditunda-tunda ya karena sampean wis dia modal mangkata umroh ya kabeh lanang wadon karo sapa ya umroh ya iya ya karo wiro Wairi nggih karo bapak nggih nah bila perlu pengantin lanang wadone yeah. juga bisa ya tergantung niat insya Allah niat baik kesampean terijabah marang Gusti amin amin sampun makoten mawon pilih pangapurane sing kata Bapak Ibu bokatan omongan kula jorok Mas Arkem kula ngalor ngidun ngetan ngulon lah aling-aling ngejak diampur ya Maya kesempurnaan hanya milik Allah dan kekurangan hanya milik Mas Arkem menusa masa kena Mas Arkem dewek Allahumma salli ala habibina syafi'ina wa karimina dhuqina maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu kulli sadatina ashabi rasulillahi ajmain alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafi ni'ama yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultani Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad barakallahu laka wa baraka alayka wa jama bainakuma fi khair Allahumma alif bainal arusain kama alafta bainal ma'i wat tin wa baina adama wa hawa wa baina Musa wa Safura wa baina Ayyuba wa Rahma wa baina Ibrahim wa Hajar wa Sarah wa baina Sulaiman wa Bilqis wa baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa zawjatihi al-mutahharati ridwanullahi alaihin ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqan min ba'di tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana syaqiyya wa la mahruma ya akramal akramin ya akramal akramin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Bu biasa sedherek kula wangsul Mas Arkem punten kenang-kenangan karo wong dadap angkat tangannya diangkat tangannya dadah
Sematan saking kula Allahul muwaffiq ila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.